Kok jajal toh? Duh, mate kan digawe direwangi adol sapi de tanggapane wong jajal apa piye kok yo. Suwe ora kanggo. Nuwun sewu lho, Sih. Ora. Kek ane iki yo. Wong digawe direwangi tuku biasa adol sapi de tanggapan wong jajal kok yo. Oh, protesi sisan lho, Pak. Aja, Mas. Apa yang protes sing bagian ndi? Lho, maksudnya digawe iki direwangi adol sapi aja ngisi-ngisi tak jajal, tanggapan wong jajal to kowe. Jajal iki lho, jajal alat nyanyi aku kok ngisi-ngisi pahit kok ketuane wae SPD. Iya, sarjana pecah biasa ya. Amin. Ampun ngantuk nggih, Bu. Kowe butuhe bawa ngono lho, aku sing dadi pligron ngono lho. Eh ngono, apa mang? Pligron. Nek mang ora ngono. Sing bagian duri lho, pligron, pligron ngono apa? Pligron, pligron. Oh, pligron. Wis butuhe we. Apa-apa, Pak? Baygon. Ora usah melok-melok kewok sisane lho. Peso barang. Iki critane wong nyulok kodhok. Terus ning pinggire sing digawe duwe kirik. Niki kaya kodhok. Persis ya, Bu. Sing nyulok kodhok mlayu jratel. Terus nabrak kandang sapi. Suwapine mlayu nabrak. Yeti. Jupe. Oh, jupe. Jupe pas ngemi. Iya. Hei, iki kok malah melu nyaut-nyaut. Pakane teko. Terus njuk mi. Gak. Masak njuk mi. Pakane teko. Pepe. Wi wi u. Kok malah wi wi u u. Bocah piye iki? Canom-nom saiki isume ya ono kuwi akhir wi anak wi wi u. Kok malah ayo dek iya mas aju aju udan-udan ini kono lho mas abot-abot masuk angin lho mas abot-abot ini karang taruna oh itu karang taruna lah kak seragaman tong seragaman diawat udanan telas penyanyi kok ngulai penonton ae kok yuk lho biasa ini karang taruna ini wah seragaman ini awas-awas yuk kedawan ini kena pecah yang dhuwur HP ini disiapna mas gue nyoteng nak penyanyi ketiban bayi Nopo Sino Karto aku malah aku tunggu yo saut-sautan kiri mereka Karto pakar tining ilmu luhur wes upon dong kang tumrap ning tanah Jawa agama
moa geming aji. Monggo diceblok nih, sing lo mas. Ini kijane. Wayah wengi udan yeah. Krimis. Wayah wengi ini gampang. Ini kijane metu kopi ini. Oh kopi. Nah, eh wes. Oh wes. Wah sing sing korupsi orang wong dhuwur-dhuwur tok ya. Wong guri kok ya korupsi, kopi kok ya dikorupsi kok ya. Aku njaluk oleh mas. Jus. Yo jus. Jus amungan. AR Production. AR Production. Oke, kasang kuyung Eksa Abirna Profesional Audio. Oh, lala nyambur sari. Tak tresnani
Alhamdulillah, matur nuwun sanget, Bayu.